Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita kali ini mendapatkan rezeki dari Mbak Santi Malang. Malang. Ini gacuan bola iki. Semoga barokah Mbak Santi. Semoga rezekinya lancar terus. Amin. Amin. Awet sehat panjang umur. Nggih. Iki disipile yo. Iya, Pak. Ya, Klele. Gacuan yo. Iya, Dalam kene. Level piro iki? Level 5. Wah, padha yo. Level piro? Bintang bintang. Level piro iki? 3. Gimana? Level tidak itu. Level 2. Palan dol kan. Iya, boleh. Bintang kok level piro? 2 iki. Iki mau Mas Angga gak iso melu nganu bola. Tremanten. Tremanten. Ya, aku ra iso Cepet, mangan nggih. Hah? Cepet sasi cilik cepet. Yo sik. Aku iya. Iki 8. Itu ono ra wong itu. Kurang kan. Iki piro lanjut? 6. Wih. Piro lanjut? Wolune siji kok. Iki, nasi Pak Kati. Nget. Iki Pak Lan level loro sih. Kan Mbak Intan ya? Berapa? Ya Pak Lan iso nggih ngene kira Pak Lan. Aku ra iso to nggih ngono iki. Pak, Dek Saiman kan rodok ngono. Pek rada rene pek Bismillahirrahmanirrahim. Iki cepet piye iki carane? Tangrene otan. Aku ra iso tenan kok. Iso to? Iso. Dalam. Aku ya ora iso. Piye iki? Yo nunggu le. Iki pek kan wis njebak kira mo. Oh ya bulan ya. Ya Pak Lan tak wae. Ndang Pak Lan. Apa enak Pak Lan iki. Wes upite, kok sitok sebetulnya kayaknya. Kau nui. Pak Lan. Apa tak ciyo sing level akeh? Loro pek. Muluk ya. Ra iso. Marah pedes ya, Bu. Apa iki ya? Kenapa? Masa? Pedes ganti iki ndang. Nah, Apa? karo kakak, iki pedes lagi. Tulisannya berapa ya? 3 wi. Oh, iki ora enak pesane. Pedese kaya meretan ketoke. Soalan. Apa? Jangan pedes pale. Lah iki lho le jendro uang. Mau tak tamanmu arep mare. Enak Pak Lan? Nek piye po wedhus ndak umum. Iki gak yo. Enggak gitu enak pedes. Ya jubet. Ya cepet wah. Sama ada apa pedes ban itu lu ambok tau ya? Iki tak ijone ibu ngomong. Tek murah nek lomboke belas to ya. Aku belas nek lombok. Ijone yo lho. Ayo. Belas nek lombok. Ayo. Tak paman ndak lombok tok. Pelan. Padahal kalau sudah udah. Dor. Pak Lan hijau paling iki. Emang hijau paling iki aku. Level Ora pedhe. Ya iso malah cepitan iki. Bisa Pak Lan. bisa. Ya lek men iso le. Lah nang kota jen kuat. Pokoknya kota nang. Ayo. Ledok. Enak Mas Dut. Enak. Makasih Mbak Santi, berkah. Mungkin rezeki terah-terah, naik beras. Amin. Wah katanya kan. Lagi lo baru tak. Terus be, Oh. kamu dulu atau be? Siji paling. Tuan, siapa dia cepet biar caramu. Udah. Lu kan begar. Rasa majane. Suwen ya. Lah apa-apa piye? Wong Pak Lan piye? Bela.
Ngene diuntir-untir. Ngene dadi. Dadi jan. Ada pinter ya. Mulo ada itu. Pinter jadi mau. Kayak Wis puntan. itu kayak itu. Sindra pinter ya, Le. Anggi sumpet ya. Oh. Kok iso sih lo? Bahkan pedus. Sene Pak. Pesen. Gak. Apa pedes apa? Yumah ya. Ayo. Yumah ya. Ini ke rumah lagi. Coba kan. Itu aja. Tuh. Ruangan sini sama Lan. Apa? Yuma. Yumah. Heeh. Wah. Rumah. Oh, enaknya lo ya. Yo, Yuma. Yumah, enak. Enak yo. Pedes. Kena pedes ya, Le. Nah, Ya berpikir. pedes. Ngapa sih? Apa tak gede ya? Apa sih coba ya? Tuh lagi. Kalau banyu. Ambil kuah. Di kuah. Mana-mana. Eman-eman. Ya. Lah aku tak pelintir lo nganu duplite melok munjal. Tapi sambelnya malah gimana? Kurang pedes ya. Oh, enak ya, Pak. Mantap. Terima kasih Mbak Santi, mungkin berkah barokah, mungkin lancar, berwaras, Pak Lan. Dereng kedah jodoh, Mbak Lan nggih purun. Guyon Mbak ya. Jangan murah wedangan Pak Lan itu. Ah, bedane biyen nang kene aku dhewe. Kadang udah banyu. Maring ini rasa hijau rasa nggih nguyuh ngono ae ya. Pak ngomong Pak Ang. Jujur Pak Bang. Dok ya. Kira ngabrak. Pangan. Udah kayak paelane Bang Gaji ndundung. Wah, mantap. Kowe jutan. Tone enak mentek bola. Kalau disuduk ada. Nah, iya, enggak kecil, sekolah enggak apa-apa sunduk, Bang. Enggak apa-apa, nong sekolah sunduk, Bang. Tak semprot aku. Wen. Dia mau ngapeh mau mangan nih. Kok Kita aku makan hasil tuh. Ini lah. Itu Adil. Enak kota bakat tik. Nang kota bakat. iya. Enak, Bek. Enak. Enak, Ceh. Yo. Kilo kerupuk. Kerupuk. Pangan kerupuk. Kasih ya. Depan deh. Mana deh? Hah? Itu apa? Gue dia mau. Tak beri umpan loh. Pan tolong pan. Keren nari. Kita mau ya mau. Tutupnya hilang. Mas Bintang ya. Mas Bintang mas apa? Dia ada sampah. Dia ada sampah.
enak Pak Lan. Wes Pak. Wes Pak Lan. Nah, bawa. Wes. Kayak gua loh. Jangan gua. Wes ya dijawab. Bang, Pak Lan ini roti itu. Butuhnya nyontoh itu. Pak Brambang. Kurang. Enggak tahu tuh aku tuh. Aku udah bisa. Aku udah bisa. Ada. Gila ya. Tidak tak ngko. Ndi Pak Lan delok Pak Lan. Pak Lan. Gitu. Hah? Buat kesel. Gitu ya. So ginkgo barang tuh karo. Cicil lah, dengan juga. Nek curut. Gengko. Yo. Kok. Wah, iki wong-wong jere rasane cemplang, krede cemplung, entak ya Jon, nanti kurang. Entek gimana? Tapi tak tai imit-imit iki. Entekan. Gitu. Aku iso. Nak, Cak. Saya. Nak, Cak. Enak. Bah, Bang. Sedotan. Dorong ke sana, Bah, urung anu. Iya celek ngono. Nomor berapa nih? Loro. Enak yu? Enak. Wah, mantap ya. Ding ding le ding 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 le ding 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 le ding ding. Tibik kira. Tahu mami ini kira mbek san mbek. Tahu? Kurang tahu ya? Iji iki mbek. Enak ya, Bek? Kabeh nggo ganteng iki dan potongane. Kabeh jen ganteng ya. Sing motong sapa? Salon ngendi to iki? Bah. Ah, kene-kene ayo. Caranya ngene. Mancing. Enak, Bah. Wah, enak banget gorengane. Ngono ya, rasane piye, Jal? Wah, Rasane, Bah, jajal, Bah. lo yang semripik. Jajal, Bah. Poh. Ayo ngono lho. Ini tambah pedes sih, Oh. Alhamdulillah, belum. Mas. Woi. Aku. Cici. Soalnya masih jalan. Enak wi. Jenenge apa, Pak? Jajan apa? Aku ngerti. Apa? Empek-empek. Apa, Pak? Jajan apa lan jawan? Kayak tonto to. Ndek. Ndek gosong. Gelem. Kasih mau di? Kasih. Kasih. Di mau? Wah, sending samane kae. Bet samane. Dile kasih kele. Di mau. Mebur renting. Tinggal ada ya, belas-belas.
Oh, masak nih Mbah Lan kok. Kalau sudah bulan di sini. Emang ana sik tes mau buat tes. Entak wi. Ki nek culut ben kono. Talion. Stop. Dengan rigid. Jadi kesepisan. Sik kontak kok junjung. Ada sing dhisik mau. Kita. Ndi? Saus kok. Balik ki mana iki? Dilebok nang ngene. Albok nih. Ini. Ya resek-resek wedane. Kidit. Mbah Lan ucan wi. Hai. Dite. Yes. Mulai cek kok dimam meneh omah ya, Bek. Ya engko bengi. Dimam meneh engko. Keraan pacul iki. Hah? Golek ambok kok. Ambok. Golek ambok. Wis padha warek-wareken kabeh. Arep kabeh iki. Oh. Nyanyi-nyanyi ngono Pak Lan. Lagi mut sapa iki sik loro iki? Loro iki, apa iki? Bu ya mau? Murah nek kene mau. Iki Bu. Aman mau. Kudu iki? Iya ben anu jenderal. Sing sadenku kene. Apa sering mbok sapa? Utuh iki jan. Lion pun niku. Kuwi nek culut. Kita yo iki. Heeh. Apa lah jenenge? Napa nyanyi apa? Pinter kok malah. Nyanyi Bah. Ayo. Dalam tanah. Apa lah jenenge? Wes warek ini cegah. Iya. Isi joro Pak Lan mau. Mbah. Joro. Nggih sabar ra Pak Lan. Wedi. Oke. Dia mau lemak nendi no. Ane sik nendi ngono. Aduh BS. Pedesan. Harap. Dihabis nih ya. Iki ane. Dihabis nih. Maret. Jotane kleru. Jotane dijilap. Ora lek kleru, oh seneni apa ora oh. Kleru ngarep mburi bolong kok ndak. Tadi dhuwur. Gantung kok ora kena sedot no. Jotane gantung. Keju. Ora molor. Wah, warung nang kula. Arek ya. Alhamdulillah. Kalau kasanan iki kok tadi dari Malang. Dan nyanyi Bah. Apa? Ana, Bah? Bah, keju apa? Apa? Mosok mam keju. Mami ya mosok keju. Iki Mbak Intan iki nih Mbak Intan. Melu mak emi. Hah? Yo nyanyi yo. Bah. Masih bersama artis kita Mbah Lan. Akan menyanyikan dengan lagu Gala-gala. Monggo. Tiada terbilang, ngono kan? Ibu segala-galanya ada Bah. Oh, tiada terkira. Rindu segala galanya. Wareken campur. Golek duit. Piye Pak Lan? Duit entek golek maneh yo Dik yo. Ojo ilang Rabi maneh yo Dik yo. Beh. Lanjut. Yo. Lagune apa Pak Lan menek Pak Lan? Kabah kadih nyemu malih kan. Siapa yang mau kok iso temu? Pak Kadi Lagi ora tidak. gantek. Napa Pak di pedesane Pak? Deden sitok dinget, Bik.
Nek nggo bengi yo no. Ora apa-apa. Hah? Dioseng-oseng di pangan ku bengi luwe. Diuseng. Sip. Ya pinter dirakutah itu ya. Heeh, karet ya. Dirakutah. Oleh karet kondi neh mo. Karet kondi mo. Kok kuncitan rambut Oh. Rasa iso di yo kan pisasen. Lah bah iso. Bah latar ruwusik Pak Lan. Kok ruwusik ngaren? Apa? Latar. Iya no. Weh. Iya dong tak tandani nang Angkling. tak apa nih mengkilat kayak Tapi omae rong resik tapi. Hah? Omae rong resik tapi. lah nanti aku mangget ngendi. Pinter nyawri bae. Sensor saman. Abae pinter nyawri bae. Saman nggon kumbien kae kono ye. Sartelo. Apa? Lah udan apa udan. Panas sing nyup. Yumah ngilang nek itu joko rane. Lho, Nek kono lho iso. Iso ta? Halo. Ngendi mau iso? Loh, iso ngendi? Kok ana banyu kok ndi? Kok banyu udan marang mari. Oh, beh. Iso banyu udan di rumah trocok. Yo, Abah Kadi ning kene Abah Kadi. Yo. Ora aja iki pun rekap. Mau badhe nyon pamit guys, dateng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pando 5 Jaya. Jaya. Malah iki lek bareng mesti ngono kuwi ya. Lali ya. Belas kok. Wis iki ya. Yo.